Alhamdulillah wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi summa ila jami'i abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa la'immatil mujtahidin wal huffaz wal mufassirin wal muhaddisin wal ulama'il amilin summa ila jami'i ahlil kubur minal muslimin wal muslimat abaina wa ummahatina wa masyayihina wa muallimina wa dhawil huquqi alaina khusus muallif badal kitab al-imam Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah Asyakandari rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharaini amin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati mautil qalbi, iku setengah saking tondo-tondone matine ati. Ngene wae. Ai qalbil muridi tegese atine murid. Tanda-tandane nek atimu mati adamul huzni utawi ora anane susah. Alama ing atase perkara fata kang lepas apa maka ing sira minal muwafaqati saking piro-piro penggawean taat aito ati tegese taat wa tarkin nadami lan tinggal getun alama ing atase perkara fa'alta kang wis nglakoni sapa sira hu ing ma min wujudi zallati saking piro-piro wujude kesalahan. Dadi tondo nek atimu iku mati ya iku nalikane gak duwe rasa susah, nek nalikane kelakuan-kelakuan apik iki gak iso kelakon. Dadi jane iku dalu iku ya gak lapo-lapo. Wong ya turu ya sore jam-jam 10. Lho kok iso terus sampai jam 4 kae tangi. Terus sampai subuh hingga gak nglakoni qiyamul lail. Dadi kelangan qiyamul lail wis biasa-biasa saja. Gak ono ngerasa bahwasanya waktu itu tidak bisa diijoli dengan apapun. Apa yang terlewat ya wis. Gak ngerasa getun blas ngono iku. Utawa nek tiba tau mbok nglakoni kesalahan apa, kesalahan-kesalahan sing kira-kira kelebu ngurangi ganjaran utawa sampai nglakoni kemaksiatan, iku gak duwe rasa getun blas. Iku berarti wis mati atine. Sing diarani zallat ai minaz zallati tegese saking pira-pira kesalahan allati tujadu kang ditemu apa zallat minka saking sira. Wa alamatu hayatihi, sedangkan
tanda-tandane uripe ati bil anwaril ilahiyah kelawan sinar ilahi istimana nih ngono kelawan nur ilahi wa illam tudrik senajan ora nemokno sapa sira ha ing anwaril ilahiyah li ghaladi hijabika krana kandele najis iku ana jenenge najis mughalladhah itu berarti keras najis yang berat li ghaladi hijabika krana kandele penghalang sira iku khuznuka oleh susah sira. Jadi nek mang niku dawuhe Imam Athaillah tanda-tandane matine ati itu seperti itu. Jadi gak ngerasa susah nalikane keapian-keapian itu terlepas darimu. Sholat gak jamaah ya biasa-biasa saja, malah golek encik-encik yang penting sholat atau timbangannya gak sholat ngono kan karepe. Seuntung-untung awak-awak sik gelem sholat ya iso. Ganti gak ngerasa getun sama sekali. Iku matine ati. Lah penjelasannya menurut Imam Imam Asy-Syarqawi nek pancene matine ati ku ngono lah uripe ati kuwi opo uripe ati iku mestine harus dengan nur ilahiyah cahaya yang datangnya dari Allah. Lah iso ngrasakno apa gak awakmu cahaya datang dari Allah itu wa illam tudrikku senajan kamu tidak bisa merasakannya. Ajarane ono cahaya kok gak iso ngrasakno ya li ghaladi hijabika krana kawandele penghalangmu. Kita tidak bisa melihat cahaya Allah itu kan awal-awal biyen kan pun disampaikan ya macam-macam polane keinginan nafsu polane wis terus awakmu itu diliputi dengan keduniawian. Bayangan kula kali jenengan kan wis gak iso terus mari ngono muni sak temene api itu bisa tidak membakar. Kan wis gak iso mbok cara utek kula kali jenengan bahwasannya orang bisa berjalan di atas air. Bahwasannya tidak makan itu bisa tetap hidup. Itu tidak bisa kan? Kenapa? Yoli gholadika karena kita sudah terbiasa sebegitu lamanya. Ya walaupun terus akhirnya nek dikandani lalu ashabul kahfi lalu Nabi Musa ono ceritanya Nabi Khidir dan lain sebagainya itu ya hanya sebatas ya kudu diimani ya ngono tok. Iku jenenge iman dablek iku wis pokoke iman ngono ae wis gak adek terus sampai kepada naluri hati yang tunduk bahwasanya mestinya hidup itu seperti itu. Dawuh Al-Qur'an sifatnya wong mukmin itu karena Allah yang memberi rezeki kepadaku maka fa idza maridtu fa huwa yashfin. Maka ketika aku sakit maka Allah lah yang menyembuhkan. Iya tetep ae kula kali jenengan ya pangeran sing marasno. Tapi ya kudu ada obat, ya kudu ada kudune itu koyo-koyo itu sudah pasti. Itu kan karena liwalatik. Karena kita sudah terbiasa terus-terus seperti itu. Hingga dikandani ada hal-hal yang di luar itu terus jawabnya yo 1001 itu. 1001 kayak minyak angin aja. Ya. Itu ya kayak hanya kebetulan. Ya mestinya memang seperti itu.
Dadi ono ya sedunya di model ngono karo pangeran. Cara sing kula kali jenengan eruwi ya kudu ana bapakne ana ibuke. Nek pancene ana bayi lah lagi. Tapi pangeran nyuntui kok. Ya ana kaya Siti Maryam, Nabi Isa. Ya kabeh iku diobong ya kobong. Api itu ya sifatnya membakar. Tapi ono kok sing dilebokno api di dunia ini tapi tidak terbakar. Ya di Al-Qur'an kisah Nabi Ibrahim. Ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Berarti itu juga bisa terjadi di manapun. Ya balik kalau Allah menghendaki. Tapi karena sudah terbiasa awal-awal itu tidak bisa melihat bahwasanya itu adalah ada Allah, maka kalian tidak bisa melihat Allahnya. Nggone apa-apa itu terus mari ngono dijak mengakalnya. Kula kali jenengan nek dikandani Isra Mi'raj itu Nabi Muhammad berangkat dari Mekah ke Madinah, kemudian sampai ke Sidratul Muntaha turun, tidak ada satu malam. Itu kan nyepolane maksa kan kula kali jenengan. Wis iku pancen urusane pangeran wis kudu diimani wis ngono tok. Tapi bahwasanya kula kali jenengan tidak bisa memasukkan di dalam kehidupan sehari-hari bahwasanya Allah itu bisa berkehendak sekehendaknya, fa'alul lima yuri. Allah itu menghendaki apapun sakar-karepe dhewe. Itu bahwasanya kebiasaan yang lama itu akhirnya ndadekno kula kali jenengan tertutup dari cahaya ilahiyah. Ya walaupun kita tidak boleh terus kemudian menjadikan kudroh ilahiyah itu didadekno sebagai yang utama. Masih gak ditambah ini loro itu nek dikarepno karo pangeran waras. Jadi gak usah ditambahno. Gini tuh juga tidak boleh. Tapi kamu mengingkari sama sekali bahwasanya Allah itu meskipun tanpa perantara obat, tanpa perantara dokter dan lain sebagainya, isok marasno itu bahwasanya itu sama saja. Padha ae ambek nek kula kali jenengan ningali wong iku lara polane ana dokter dikai obat terus waras. Itu sama dengan itu. Teori kula kali jenengan kan mikirnya tentang selamat. Itu kan dari dirinya sendiri. Kayak sampean duwe mobilnya kena digas iso melayu banter, nek direm iso lereng. Teori ngene iki sampean rem iki kan cek selamat iki. Mobil banter direm lah mandeg iki cek selamat. Sampean numpak motor nyar motore rime sik pakem banter kono akhire sampean rem mandeg selamat menurut sampean. Sementara sampean rime sampean jejek motor mandeg mburi ana tronton direm ternyata blok. Sing motor tronton iki lho blok. Sampean rem iso mandeg selamat dong ya. Ndeloke kan sampean ngarepno sing selamat iku polane ana rime. Mestine kan ana rime sampean malah selamat. Cara teori ini kan wis kebiasaan hingga akhirnya menafikan bahwasanya Allah bisa berbuat di luar itu. Melaku ono pinggir terus ono tengah dalan selamat. Ya akhirnya ngomong ya ono sing melaku pinggir malah santap motor sing ono tengah-tengah enggak. Itu pengen ngarep ono tengah-tengah itu aman. Ono tengah-tengah ini. Soalnya mau enten kejadian. Ya mau enten kejadian. Ini sebelah beliau. Tidak ini toko pulsa ini santap kok. Motor itu tapi melbu
napa tegene nisor. Nah niku ono pinggir padahal ngomongi kate tuku pulsa. Semantap. Jadi nggih ngoten niku sekedar bahwasanya kelakuan yang terjadi secara naluri alamiah ya biasa. Tapi kejadian yang di luar itu sesungguhnya tidak ada kesulitan bagi Allah. Ya podo. Ibaratnya Allah menjadikan unta lahir dari unta dengan menjadikan unta yang zamannya Nabi Syuaib keluar dari batu itu sama saja. Nek boten percaya kula kali sampean antara Nabi Isa yang bisa lahir dengan tanpa seorang bapak itu dengan sampai delok sih biasa, jenenge iku meteng ana bapakne itu biasa. Sebenarnya tidak ada bapaknya seperti Nabi Isa itu ya biasa sebenarnya di sisi Allah. Sama saja. Ya iso gawe kaya ngono, ya iso gawe kaya ngene. Cuma dibiasakan untuk yang seperti ini kan itu lho kali jenengan. Lah sekian lamanya kula kali jenengan niku delok sing ngono tok. Hingga akhirnya lali. Ini sing diarani liholati hijabika. Kita terhalang macam-macam. Wah, akhirnya sampai ono sing ekstrim, wah gak nyambut gawe gak mangan temen. Ngene lho. Padahal rezeki itu biasa. Di sisi lain Allah juga memberitahukan bahwasanya innallaha yabsutu rizqa liman yasha. Allah itu memberi rezeki pada siapapun yang dikehendaki. Tapi bahwasanya ada orang yang mau yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya ono wong sing ngono iku. Jadi itu biasa sama saja. Rezeki sampai usaha ono sing iso, ya ono sing gak iso. Ono sing gak diusahano, ya ono sing iso. Sampeyan teni, ya gak teko-teko temen. Ya ono sing pancen wis ditinggal wiritan, tinggal maca Quran, ditinggal zikir nang Gusti Allah, ya ono sing teko. Padahal ono wong kan kate ngedekno tukune wis dibangun, terus mari ngono wis diiseni dagangane. Lho kali buka tok ngono ae lho. Terus mari ngono dikandani sampe nang ya iku budak rono ngene. Terus matur ya ini ya alhamdulillah kula niki saged namel toko. Saya ini bukae kapan niku ya. Ya ini enak ngene. Oh pun sedaya dina niku sae nggih monggo pun. Nggih tapi nyuwun barokah ya dongane. Mari ngono mulih. Terus mulih terus ya ini disalami ku aturane sapa? Kan aturan nih, masih ngisi kayak mulai gak apa-apa kan ya. Nah tapi terus mari ngono sing ngongkon ngono iku sapa? Wong iki sing buka toko ini durung dibuka, durung oleh bati. Ya ini wis oleh dhisik. Sapa sing ngatur? Berarti ya ono sing ngono iku. Ngono iku gak yai ya ono ya ana. Dukur-dukur barang yang mbok parani kadang-kadang. Nah itu kan ngeten iki berarti ya rezeki nih. Jadi ono sing nyungsang jepali ngono iku. Tapi ono sing gak ya wae. Jadi biasa. Cuma sampean delok padung wis kecil, bapakne nyambut gawe, cacakne nyambut gawe, sampean dhewe wis gopo nyambut gawe. Jadi koyo-koyo sudah terhalang bahwasanya di pikiran kula kan jenengan gak usah nggunakno iman. Nggunakno pikiran tok ae lho wis iso mestine. Oh ternyata ono kok wong iku sing nyambut gawe koyo ngono iku hasilé ngono. Ternyata ono sing gak. Maka kejadian seperti itu kan yang pernah juga nom-nomane Imam Syafi'i itu sempat protes nang yai ini Imam Malik. Imam Malik itu gurune Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i wong sing enom, ya teorine ya bener iku kowe sampean kan teorine innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Padahal ono emang menurut sampean itu berarti dirinya. Nasib Allah tidak merubah nasib suatu kaum. Kalau kaum itu tidak merubah sendiri. Nah, ini ditemeni sampean hadis ayat ini sampean temeni artine ngono. Oh, berarti pangeran gak kuwasa ya. Lah rusak kan kalian ya.
Padahal itu biasa kan mau balik nyampe itu. Sesungguhnya Allah tidak merubah nasib suatu kaum kecuali kaum itu merubahnya sendiri. Berarti kuasa di pangeran sampai awakmu. Ini kuasa aku wong pangeran iku ndek dawuhe ngono. Dadi nek gak tak rubah. Ya gak iso pangeran ngerubah. Wong wis dawuhe ngono. Dadi kan rusak ya. Dadi gak terus umah iku mbok arani nasib ngono. Berarti nasibmu gak iso ya elek ngono. Wong awakmu dhewe sing ngurusi. Ndak bisa. Tetap saja Allah itu fa'alun lima yurid. Makanya gak terus mari ngono dijelasno kelawan jelas. Innallaha la yughayyiru nasiba qaumin ngono. Nah, tapi tidak merubah apa yang ada pada dirimu. Duit niku padha-padha 100.000 nih. Itu yang merubah 100.000 jadi terasa sangat banyak. Siapa yang merubahnya? Ya awakmu dhewe. Nang awakmu pancene nggo kene ambek nggo kene merompete akeh sing dipikirno iku 100.000 dadi titik. Lah kekno anak sampean sing kelas 1 SD. Waduh. Waduh 100.000. Kumpul kan begitu 100.000. Sudah anugerah yang teramat besar wis nemen akeh iku lho dino iku oleh dhuwit 100.000. Sampai 100.000 kira. Ya oh, pikirane kok kene 10 juta oleh 100.000. Nah, mabiat mesti yo ono sing maknane ngono yo tidak merubah Allah itu kalau kamu tidak merubahnya sendiri. Awakmu tetep melarat ae nek anggap kamu iku pikirane akeh sing dikarep. Nah, hal-hal sing koyo ngoten niku kula kali jenengan oleh memaknai sesuatu. Jadi seringnya kula kali jenengan terbiasa itu akhirnya mak hidup karep-karep Gusti Allah. Sama dengan cahaya ilahiyah. Itu juga begitu. Mahjubun. Terhalang. Bon. Lah sing diarani cahayane hati. Atimu iso dadi hidup mendapat cahaya ilahiyah walaupun gak kerasa. Walaupun gak kerasa karena tebalnya penghalang. Yaiku huznuka oleh susah sira alama ing atase perkara fata kang lepas sapa ma kain sira minat taati saking taat. Pokoknya ini adik sesuatu ketaatan bisa kamu lakukan tapi terus akhirnya gak iso. Apa ingin poso Senin Kemis ternyata pas Senin kadang-kadang terus ono urusan opo akhirnya gak kelakon poso karena urusan ambek poso sunnah kan kena diterusno kena enggak. Karena memang Rasulullah ngajari ngoten niku. Dene poso wajib kalau memang tidak ada sesuatu yang menyebabkan kalian membatalkan berdosa sampai membatalkan poso wajib. Nek poso sunat gak apa-apa. Rasulullah mulih wis rada akawanen ngono terus ana panganan terus Siti Aisyah. Mboten enten Rasulullah wis nek ndak terusno poso lho. Karena kan berarti sejak sebelum zuhur itu akhirnya kan cara fikih pokok gak masuk tuh zuhur. Tapi tidak ada hadis yang menyebutkan poso sunnah itu lho ya pokok sadurunge tuh zuhur. Tidak ada hadis ngono iku gak ono. Tapi berdasarkan riwayat Rasulullah pas takon Siti Aisyah itu durung tuh ada maksudnya ya burung telepon apa-apa ojo terus delok hadis itu lho Rasulullah itu kan takon nang Siti Aisyah ono panganan nang omah mboten enten Rasulullah oke nek ngono aku tak poso berarti pokoknya nang omah durung zuhur takon nggo omah gak ono panganan gak apa-apa diniati poso. Lah iya nggo omah gak ono, tapi sampeyan wis pati marung. Disesuaikan wae hadis dari ning omah. Tapi mangi ku maksude ket mulai subuh iku sampe mlebu omah durung telepon panganan. Tak nek subuh kadang-kadang kok masjid iku ono napa niku sing jenenge napa barokah subuhan ta napa ya. Pada melek Jumat ini lho, biasa no wong ngekei panganan ngoten iki.
Subuh ono sing ngekeki ngopi barang adane. Wis ono godho gedang barang wis tek rong piring ya men. Adane mulih kok. Takok masalah gak ono panganan kok terus poso. Dadi istilahnya ngoten. Kalimat ngoten niku mboten damel hadis tok masih ngene Quran iki. Poso niku sampeyan tingali dalile poso. Nek sampeyan delok ngene teks ayate persis. Niku bingungno sakjane. Ya polane dijelasno ulama kula kali jenengan paham. Coba sampeyan tingali, "Faman syaida minkum syahra falyasum." Barang siapa yang menemui bulan Ramadan maka harus puasa. Wa man kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Dan barang siapa yang sakit kok bulan Ramadan tambah nemen. Barang siapa yang sakit maka harus mengganti. Maka kata-kata mengganti ku mboten enten ngene mriku. Barang siapa yang sakit maka harus puasa. Faidatun hitungannya itu fi ayamin ukhra. Maksudnya apa? Walaupun itu kan maksudnya ngene, nek pancene pas wayahe bulan Ramadan, awakmu loro kok muka. Ono kok muka iki sing penting. Dudu kok terus nek loro utawa lunga itu wajib untuk tidak puasa, udah. Kalimatnya walaupun di situ paman kana maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Maka ada hitungan, iddah itu hitungan di hari yang lain. Loh, hitungan di hari yang lain fa iddatun min ayyamin ukhra itu polane awakmu gak poso. Ojo terus wis awak-awak loro tak ewang-ewangi poso. Lho ayate iku pokoke nek wong bulan Ramadan iku kok loro, meneh dikongkon poso maneh lah tambah berat. Ayate pancene tulisane teke ngono. Tapi maksude iku nek pancene awakmu poso terus wayah bulan Ramadan kok loro terus gak poso. Lah nek awakmu loro tapi sik tetep poso ayo gak usah ganti. Awakmu lunga tapi kok terus bulan Ramadan kok tetep poso, ya gak usah ganti. Ojo terus biyen aku pas wayahe poso iku aku lunga. Terus mari ngono awakmu iku poso enggak. Lah nek pancene masih yo gawe lunga tapi nek awakmu poso ya gak usah ganti. Boleh dadi tek ayat utawa hadis yang seperti itu biasa. Boleh. Wanadamuka lan oleh getun sira alama ing atase barang fa'alta kang nglakoni sapa sira minaz zallati saking pira-pira kesalahan fataf ruhu mongko dadi bunga sapa sira fataf rohu mongko dadi bunga seneng sapa sira bisuduril akmali kelawan metune utawa kelakone pira-pira penggawean amal ibadah minka saking sira farohan kelawan seneng sadi dan kang nemen wa tamalan getun sapa sira susah sapa sira ala suduril mukhalafati ing atase metune nulayani amal wadalika nek pancene ngono iku dadi awakmu seneng awakmu getun polane amal sing kelewat terus mari ngono awakmu iso seneng nalikane iso nglakoni amal-amal sing apik terus susah nalikane gak iso kelakon utawa susah nalikane nglakoni keelekan wadalika utawi sifat sing kaya ngene iki iku dalilun duduhno ala anaka ing atase sak temene sira iku min ahlil iradatil mahbubina saking golongane wong kang dikarepno kalian Allah dadi wong sing seneng lillahi maring Gusti Allah fajid mongko nemen-nemenono sapa sira fisairi ing dalem lumaku wala taksal lan ojo dadi aras-arasan.
Jadi menurut Imam Asy-Syarqawi, dawuhe Imam Athaillah iki ngejak kula kali sampean ojo dadi wong sing santai-santai, ojo dadi wong sing leha-leha, tapi giyato iku nduduhno nek awakmu ku kepingin temen oleh perkara-perkara sing apik, kepingin temen ninggalno perkara-perkara sing elek. Lah nek terus mari ngono uripmu kok ketokane santai ae, iku ya jenenge gak ono buktine. Kalau bukti ini, nek kamu itu bahwasanya nek amal ibadah itu terlepas itu susah kalau bukti ini. Bukti ini apa? Sampai niku nek kelangan sholat qobliyah itu susah. Ya bukti ini nek saiki apa ya carane awak-awak itu iso sholat qobliyah. Itu bukti ini. Apa sampai niku kok susah nek kelangan qiyamul lail. Bukti ini ngusahakno aja sampai kelangan qiyamul lail. Bukti nek sampai niku susah nek kelangan sholat jamaah ya bukti nih aku usaha terus ojo sampai kelangan sholat jamaah. Tutu terus mari ngono kalau gawe nih wong biasa sampai ya wis kelemar ngono ae. Ada terus sebut kancane sabu ya lah dhuwur mang lho aku sepantek gawe. Akhire kelangan sholat jamaah biasa itu biasa ya. Kerumatan ya santai. Ngono kok terus muni ngono kan gak cocok belas dari malaikat biasa lho rek biasa. Oh, biasa gak ngono. Karuan nek sampai niku. Pokoke durung krungu dhuwur wis bayayaan iki pokoke. Ya apa carane nak adus nak siap-siap berangkat salat jam pendewi ngono iku. Gak usah ngomong. Kok suatu saat itu terlepas sampai ninggal jamaah. Iku malaikat wis seru sampai itu susah. Bener. Ya podo ae, wong sampean biasa ya nek kober ngono ae salat tahajud. Ya kober ya wis keturun bablas ngene. Ngono kok terus kelangan tahajud koyo anu susah. Oh nek dikandak-kandak ngono. Oh ya. Iki repot pancene. Ono grup yo kadang ono sing ngelingno waktunya salat tahajud. Ya lucu ya. Monggo grup iku mek menit tumur tok kan. Wong beker di setel jam 3 sampean gak tangi kok ana sing ngelingno liwat kuwi diliwatno grup bisa tung waktu salat ya sampean buka jam 6 buka grup ya alhamdulillah sampean sing ana sing garai kepingin salat tahajud. Nah itulah jadi maksudnya Imam Athaillah itu ngelingno ngono tapi Imam Syarqawi jelasno wis ta sampai niku buktikan bahwasanya sampai niku giat, sampai niku gak bermalas-malasan. Itu saja buktinya. Gak usah sampai dudu-dudu nek sampai niku kelangan ibadah itu susah. Terus sampai nek panjenengan ke nglakoni kemaksiatan niku terus mari ngono ndadekno atine niku susah. Gak begitu. Wis buktikan saja. Nah, niku diantarane amalia-amalia sing jelas kula kali jenengan bukti bahwasanya kamu apabila hatimu itu dicahayai dengan cahaya ilahi, maka sesungguhnya kalau kamu mendapatkan ibadah sesuai dengan yang memang harus dikerjakan, itu hatinya sangat berbunga-bunga. Tapi kalau lepas tidak bisa melakukan suatu ibadah yang dikehendaki, itu menjadi susah. Itu buktinya, karena bukti giatnya kamu dalam mengejar sebuah ibadah, maka cahaya ilahiyah itu akan masuk di dalam hati. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra masaibatid dunya waddin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.